dening Suripan Sati Hutomo. Wong Jawa aja jawal. Jawa jawal, jawane kadal. Apa sliramu Jawa? Mitraku. Kene kok ngiris atiku. Rongga Warsito lan Aristoteles. Yoso Dipuro lan Sokrates. Podo dene Pujongo Linuhung. Podo dene Pujongo Kang Agung. Yen kok semak buku filsafat. Yen kok semak ilmu masyarakat. Mung ana siji keblat kang ajine ora mekakat kang gawe ati grantes. Awit mung Aristoteles lan Sokrates sinebut sinebya ukara rinoncen kembang maneka. Oh, Rongga Warsito. Oh, Yoso Dipuro. Awet apa basa Jawa kang ora bisa diwaca? Awet apa mung basa Latin kang bisa anuntun batin? Wong Jawa aja jawal. Jawa jawal, jawane kadal. Apa sliramu Jawa? Mitraku. Kene kok ngiris atiku. Kecupung ungu ing taman kutha. Iki kahanan kang nembe teko. Apa sliramu bakal wudo? Melu-melu angumbar dodo. Wiwawite les bodonge. Tabek-tabek Sunan Kali. Kita ngadeg ing grumbul srengenge. Kita wani nudah ati.